Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isuk-isuk ki mendung guys. Tahun baru sesuk mendung. Iki maknya pekulaan. Sesuk anak wong ewa dadi prei. Oke, diawali dengan bantu tripong luwi wis sambel-sambel duwe karo kulaan bahan-bahane pecelan. Godhong telo cambah tahu, tempe gembuk wis ngene. Oke, bolo kita panteng terus sampai pasar merah. Iki mae cek peteng kan. Dalane cek peteng. Aku tandang mangkat. Muga-muga untuk dagangan. Ali sing seneng iki ali. Mendunge ra kaprang langite. Suasana mendung. Oke, bolo aku tak angkat coba ya tunggu sepeda motor. Isu cek jam 5. Main golek lipeng gak temu ora lipengan. Tak like Mas. Iya, gak ndek syutingan plus. Ndi duweke mang? Aku di syuting, Mam. Lagi ning maknya, Mam. Lho, Di YouTube. YouTuber. ya oke bolo. Sesuk niki renek wong apa ora ya? Tahun baru deh. Aku tapi menyang, Mama. Iring-iring tapi menyang sik laju nak aku engko tuku tak nggo sesuke. Sopo? Oh, bocah. Ini 6.000, Mak. Jadi 20.000 ya. 20, 30. Ngeten, Mak. Sukir gak menyang. Mas Kerman. Cambahe jek lakon ireng ya. Rupane ireng ya, Mas. Manis. Iya. Kira nggak manis sama? Oh. Tahu baru beli apa, Mak? Lah, Gile. aku akeh kok ning dumbungan akeh. Kewan apa ae. Ya kayak setengah. Gak menyang. Menyang mau gorengi kerupuk nggo tahun baru. Boten. Wes. Ndang ayo kok malah hahu-hahu. Ya aku gak ini. Ya ampun. Mbak enak atim tok-tok, Mbak. Mboten enten ati. Ya wis kok mbeleh pitike dhewe. Karo tengah 2 kilo. 1,5 kilo. Susu 50 sama sambal. 1,5 kilo, Ci. Iki ya lho min apik min lokno. Oke, bolo kita ning pasar isuk-isukan iki. Bakul pitik iki kok bakal digasak habis ketoke. Lah kuwi larangan apa Mbak ning kene anek ngono? Larangan ati? Lah iya. Iya. Golek welut. Wajir ora nyuwah ngono kowe. Wajib. Nek wajib apa wajir? Dekat gansal. Nek taruh dhuwur ya. Iya. Buka kok ora? Buka. Esuk-esuk kita. Ayo esuk ton budal esuk aku. Ini kan lek kecamatan. Gak ning kene ae aku kaduan. Engko bengi ya? Iya. Mbah engko nek gelem. Kan lek ning kono lek. Ya karo golek syuting kok saiki. Wortele kuwi kira duwe 10. Sing mentret. Ya batek dhewe. Gak. Anak gembuk apa ora? Dek, anak gembuk, Dek. Anak gembuk. Ayo. Aku nek sore ra ono iki. Nyambel lele ae.
Kayak ati menek le. Kok tek melak isu. Khusus ati. Ngono ae yo. Ngono nek yo nduk kok. Iya nih tahun baru tok. Alah. Mak nang kene langsung kok mbok tertera ngono. Nggih, wis posting ning Facebook. Karek ngetepno. Mbok engko nek gak udan ya melok rame-rame nek artis kok. Tempo iki. Ning Cepu. Ning kecamatan. Oh, malam kuwi. Yo manu enakane iki gak kena di Mas atiku 10.000, Mas. Dipangan dhewe ku. Atiku rasane lara. Kok ora nek sing ngewangi nendi le? Delok Mbak ceklak dulu, Mbak. Ndek mang yo tak ewangi nggawa tempe entro rasa guja-guyu kowe. Ndi? Nggone lek ya. Lha iki aja tak rumah terus kaya apa? Iki momonganku iki, Den. Wes ayo. Salam berjumpa, terima kasih. Wah, lambe bujat ya lambe amot. Telung-telung nyadang ngopo, masa mau sembarangan. Mbak, matuk. Besok tengah ya. Nggih. Masker engko isuk ya 30. Kembang turune gawakno misan. Aja engko nek cangkeme aku nyelapo ndek bengi. Iki wis tekan omah. Mak wis tekan omah tak coploki geran. Masak sego. Soale apa bujuku ape ndang ngabuk. Ngabuk tanjur. Belanjane mumbruk, Cek. Belanjaku cek mumbruk urung kelar. Masak sik. Sah. Oke, mangan. Sabar. Masak sih. Ini segini tak angkat goreng ndok. Dadi engko segane mateng, ndoke mateng. Belanjane
Oke pemirsa, tak cukupi semene wae ya kontene dina iki. Nek anak tutur kata sing ora jelas aku mohon maaf. Iki mang isuk-isuk mlebu ning pasar iki adang bojoku soalnya ape ndaut. Oke cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku selanjutnya. Wassalam.